Dekat ora nonton Karangates niki mau nggih Bu Sinden nggih. Anji matur sembah nuwun kagem Bu Sinden dalah pangrayan musik laras sampun ngaturi wonten Karangates ya Nduk ya. Konjuk dumateng para tamu undangan ingkang rawuh teng daleme Bapak Pasiran dalah Ibu Nyami sekeluarga ya Nok ya. Ngaturi sugeng siang menjelang sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walah anakku banter dhewe. Mang bar mantek pirang-piring do. Walah kalau 5 piring mang ramok genepi 10 sisan. Ngenteni. Kowe iki lho kok iso aneh-aneh ae iki lho ya. Iki awake dhewe ada saka tempuran lho ditimbali wonten ning dusun Karanganyar ya Nok ya. Kanthi acara walimatul arus utawa temantenan ting daleme Bapak Pasiran mantan Kades Karanganyar dalah Ibu Nyami. Kanthi acara ya Nduk walimatul arus. Iki Mas Bagas Arfian dalah Mbak Dika Pratama leres ya nikah apa Dika iki Nduk? Dita nggih. Sinten? Oh nggih. Iki dedonga kagem temanen berduane ya Nok ya. Muga-muga dadi temanen ingkang sakinah mawaddah warahmah, cepet diparingi momongan. Wis dongane aja do pegatan ya Nduk ya. Iki juga matur sembah kagem Bapak Pasiran mantan Kades dalah Ibu Nyami ya Nduk ya. Sampun kersa nimbali kala sarombongan ketoprak musika budaya ingkang mijil saking tlatah tempuran Blora ingkang dipun sepuh kalih panjenengane Bapak Pandit dalah kabiyantu kalih panjenengane Bu Yesika Mardiana. Iki aja lali Nduk dedonga kagem Bapak Pasiran Bapak mantan Kades ya Nak ya. Muga-muga sak bubare nimbali ketoprak musika budaya iki Bapak mantan dipun paringi sehat seger kewarasan, diparingi panjang yuswane, diparingi lancar rezeki lan barokah nyambut gawe amin Allahumma. Muga-muga rezekine Bapak Pasiran iki ora kutah ning saya tambah ya Nduk ya. Wis pokoke tambah kathah rezekine, tambah sukses anggone bisnis ya Nduk ya. Tambah kaya raya. Oke. Ayo sayangku sambil menyingkat waktu mergo waktune juga wis wengi ya Nduk ya. Nang ngaturan wonten nyampur sari kreasi dari Mustika Budaya. Juga matur sembah nuwun kagem AJM Production juga Bias Audio yang sudah kerja bareng Mustika Budaya Nok ya. Oke. Ini juga matur sembah nuwun kagem dulur-dulur saking ler nggih sing sampun rawuh Pak Tres juga kagem Pak Wi nggih.
Sampun rawuh matur sembanon dan teman-teman sampun nyambangi awake dhewe nganti teko kene nduk. Ben roh bluro iki piye lak ya to. Ayo mangga Kang Mas ngaturi wonten Nyamper Sari kreasi dari Mustika Budaya.
Haturang wonten kusumaning ati kunjuk dumateng teman-teman berdua nih ya Nduk ya. Juga ini matur sembah nun dari kru-kru Mustika Budaya yang sudah gabung dan juga mensukseskan acara hari ini ya Nduk ya. Sayangku. Ini juga sama mau juga buat tukang syutingku Mas Mulyono ya Nduk ya. Cepet diparingi momongan ya Mas Mul. Podo ae ki nganten anyar Nduk ya Nando. Oke ya, kali masih bareng Mustika Budaya yang kembali bareng artis saja dari Mustika Budaya sambil menyikat waktu ya Nduk ya. Pergo waktunya wes wangi juga ya Nduk sayangku ya. Ya langsung putar kembali bareng artis-artisnya dari Mustika Budaya yang punya Vivi Aldiva monggo sayangku. Vivi Aldiva, ini dijak anunan iki Nduk. Piye sayang? Kedawan mau Mbak. Oke ya sayang Vivi Aldiva iki ngaturi apa Nduk kejudu batang pertama undangan ingkang rawuh dalem Bapak Presiden. Dereng wonten pamundutan nggih. Belum ada pamundutan, Mbak pilih kagem ibu-ibu sebelah Nggih, sana. apa dari Mbak Mantan sama Mas Mantan wah lagi sibuk makan. Sibuk makan saiki Nduk. Berkarnavalan kuwi mau. Iki mau bar karnavalan Mas Nganten. Alah ana dalan anyar bae. Dalan anyar alah dalane wis rusak. Anane dalane banjir kok Mas. Dalan apa iku Mbak? Lah yo dalan-dalan kae dak banjir-banjir kae lho Nduk. Berita-berita sudah tersebar luas lah yo. Asakku dalanmu sing kono kae lho. Iku ora tau banjir iku Nduk. Iku dalane malah blas bro wi. Tenan ora kudana ora anunan blas iku, ora kebanjiran blas. Nggih niki pangambyong besan tasih teng mriki. Tasih nggih. Yang kembali bareng Mustika Budaya juga bareng Bias Audio. JM Production. Vivi Aldiva. Posik dhuwur lek. Wong tua ono kaya ora ono, ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane. Bapak ibu bingung dhewe-dhewe, anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ana sing jawa dilahirke ning keluarga sing koyo ngene. Biasane kabeh kahanane yen pancen
ning dalan dhewean. Ayo Dek. Hey. Ora ono sing njaluk dilahirke ning keluarga sing koyo ngene. Tak tampa apa anane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane. Perkara disangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane. Ngene men ana sing rusak omahe. Iki lagu apa kisah, Mbak? Kisah dong, kisahku dong, kisahku. Kisahku dan kisahmu ya. Aja nangis loh. Sabar ya. Iki kisah wong akeh dong. Kisahnya kamu kabeh iki ya. Sajane aku kudu nangis. Aku yo tak ampet Nek aku nek nangis kok diguyu curut kok to. yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing njaluk dilahirke ning keluarga sing koyo ngene. Tak tampa apa anane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane. Perkara disangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Ora ono sing njaluk dilahirke ning keluarga sing koyo ngene. Tak tampa apa anane kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane. Perkara disangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane. Ngene men ana sing rusak omahe. Ngene men ana sing rusak omahe. Ego wong tua. Wis pokoke iki kanggo awake dhewe kudune sing sabar ya, Nduk ya. Wis pokoke tetap semangat. Pancen kabeh iki egone wong tua kabeh ya, Nduk ya. Wis pokoke sing duweni wong tua utuh iki alhamdulillah ya, Nduk ya. Yen urung berarti urung urung awake dhewe rak iya to, Nduk. Wis iki saya awake dhewe dilakoni. Kabeh iki ana dalange lak iya to. Manut alure dalang. Nggih. Pripun, Pak? Menunggu? Oh iya, menunggu juga ada tadi pamundutanipun wonten Lilo ya, Nduk ya. Nah, yuk langsung tak putar kembali bareng artis jadi dari musik budaya yang punya Lilo juga ada menunggu. Yuk menunggu dulu yuk bareng Nia Agustina, monggo.
Panjurtan ada yang menunggu, juga ada Lilong nggih. Nanti ada 2 lagu ya. Yuk monggo Mas Koko dikasih 1 teman ada yang menunggu, dikasih 2 ref aja nggih. Soalnya waktunya juga wis mengingko kasake karo anak-anakku sedurung-durung nyanyi, oke? Yuk monggo 1 teman ada yang menunggu, terus spesial buat Pak Tris nggih dan teman-teman. Juga 1 teman pamurtan dari temannya yang satunya ada Lilo. Ya ditunggu Lilane nggih Pak nggih. Setelah ini. Untuk kedatanganmu
Kristina juga Merliana sampun katoran. Oke, terima kasih. Kalian masih bareng musika budaya Mbak Bilika kagem Bapak Ibu pada ini balik ke musika budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi. Pidalem wonten tempuran bluro. Wes pokoknya soal regane murah meriah ya nak ya lain daripada yang lain. Oke. Ya sayang diputar kembali bareng artis-artis dari musika budaya yang punya Lilo. Bareng anakku ya ada Santi Fani monggo sayangku. Dua aja nggih. Oke, ya yang punya Lilo nyampur sari grasi dari musika budaya terus spesial buat dulur-dulur saking ler nggih. Mari wonten Lilo. Oke. Goyang Malia. Musika budaya. Apa wis ora
katuran nggih sudah patang dulur-dulur saking ler nggih. Mereka pamurten wonten sabar ugi wonten gubuk asmara ya Nduk ya. Spesial kagem Ibu sinten niku Nduk? Parti, kok parti? Sapa Nduk? Oh, Bu sinten? Bu Karni, nggih Bu Karni nggih, heeh. Sunane Bu Karni Nduk iki Nduk. Bu Karni CS iki. Biasane mbok menawa iki kok kancane arep melok nyawer lak ya ora apa-apa badhe napa niki Bu Karni badhe nyanyi piyambak niki? Mboten saestu. Oh nggih, wonten sabar jugi wonten gubuk asmara ugi. Ugi. Kemamane jugi ya. Ya tunggale jogging barang ngono ku Nduk. Nek ngono Nduk. Oke ya, monggo katuran wonten sabar. Kita goyang kembali bareng artis dari Mustika Budaya, bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik ada Putri ya, monggo Put. Ayo Nap. Napita. Yo. Saben dina rasane ra karo
yang sabar terspesial buat Ibu juga Mbah Bu matur sembah nuwun nggih Mbah Bu nggih. Mugi panjenengan rezekine tambah berkah barokah nggih Mbah Bu nggih. Ditambahi umur panjang nggih Mbah Bu. Amin Allahumma amin. Dalam saking Lamongan. Nggih Lamongan mboten nate ngertos ngeten iki nggih Bu nggih. Benjing tanggap teng mriko nggih Bu nggih. Dijamin murah Bu toprake. Timbangane dangdut murah ketoprak Bu. Biasane Lamongan iki lak dangdute gede-gede ngono kae ya nduk ya. Lah mula kuwi. Ketoprak nduk semene kae jingkrak-jingkrak wong akeh lho Bu. Ngene iki mang nyawer nduk. Mbok menawa kok nyawer neh. Nggih. Dalam napa? Kakean ningon. Gak apa-apa Bu. Wis sambelo sek gelem kok Bu. Ya langsung diputer kembali. Lah iya mulai gondo. Padakno sapi kene ya ingon-ingon ya. Ya Allah, ya Allah. Ndak tunggale cempe-cempe barang iki sing cilik-cilik ya, Nduk. Oke ya. Lah mulane iku nek iki mbok iki sapi Brahma Nduk iki Nduk. Oke ya, kali ini masih bareng Musika Budaya satu tembang memurutan ada Kubekas Morong yang nyambur sari kreasi dari Musika Budaya langsung diaturi bareng anak Putriana. Iki karo ngeranti momongane dhewe. Niki badhe kondur mangke dalu napa pripun, Bu? Oh, berarti teng mriki mawon nggih. Kersane ngertos mangke dalu nggih. Gebiare engko bengi malah luweh jos iki Nduk ya. Panjenengan mengko dalu tetep engko do pangling kabeh ya, Nduk. Saestu niku Bu, mesti do manglingi kabeh. Engko maune semene gedene iki dadi cilik-cilik sejendikan, Bu. Lembuh raro. Maksudnya nek ndelok nganggo sedotan ngono lho, Nduk. Pemasangan. Oke, Putriana mangga. Mau nyambutan ndak? Wonten Kubekas Moro iki karo neranti momongane dhewe. Monggo. Soalnya jamnya sudah mepet ya.
iku aku dolen lan foto ya nduk ya malah saka kuwi. Iki bendarane wis rawuh kelawan mbok e aja lali dicawesna nduk palungguhane nduk. Potong gaji ndoro. Biar enak. Ulang-ulanganmu iki lho. Gaji ndoro. Iki lho anak-anak ndak sambar gelap apa piye? Nang ape? Masamu ndarane mbok kono angkrem apa piye? Mbak anggap aku pitik potong ya. Sembarane. Ayo. Jeneng pitik potong. Pitik abang. Pitik bangkok. Pitik ngate.
jak lawan kanggo Candrakirana. Bandara, yen pancen calon garwaku ragil kuning. Sowan ana ngersaning Kanjeng Rama ana ing Jendela. Kang sira kono wajiban sing durung rampung dilakokaken. Atiku sajeng gawang-gawang jroning kang galung Candrakirana. Nganti marang calon garwaku. Tumuju kono ing Pendhawa ngadhep kono ngersaning Rama Prabu.